Assalamualaikum, sugeng enjing bocah-bocah, pripun kabare dinten iki? Mugi-mugi sae sedanten nggih. Dinten iki Bu Indah badhe ngajak bocah-bocah sedanten belajar bahasa Jawa malih. Dinten iki Bu Indah badhe ngajak bocah-bocah sinau ulangan papat donya lan saisine pasinaon siji. Saiki bocah-bocah coba semaen lan rungokake Bu Guru maosake geguritan. Ing pasinaon siji iki Bu Indah badhe ngajak bocah-bocah belajar gladen siji yaiku pengertene geguritan, gladen loro ciri-cirine geguritan. Geguritan yaiku iketaning basa kang memper syair utawa puisi. Mula ana sing ngarani menawa geguritan iku syair utawa puisi Jawa gragag anyar. Menawa ing piwulang basa Indonesia, geguritan uga diarani puisi. Mula bisa disimpulake menawa geguritan iku puisi sing pirantine nganggo basa Jawa. Geguritan iku nduweni ciri-ciri tertentu. Ciri-cirine geguritan bakal kababar kali Bu Guru ing ngisor iki. Monggo disemak nggih. Nomor 1, ora kaiket dening patokan kang gumathok. Nomor 2, migunakake tembung-tembung pilihan utawa diksi. Nomor 3, cacahe lare utawa gatra saben sapada atau bait ora katemtokake. Nomor 4, cacahe padha yaitu bait bebas. Nomor 5, pungkasane lari unine bebas. Nomor 6, isine mentes lan ngamut piwulang becik. Nomor 7, trakadang nggunakake purwakanthi basa, swara lan sastra. Irah-irahipun endahing bumiku, anggitane jengkitut. Delenge kae kanca, tegal sawah sing amba. Kebak tetuwuhan kang subur, nyoto Indonesia negeri kang makmur. Ayo padha dijaga, aja ninggal prayitna. Dimen lestari lingkungan lira, aja nganti getun buri, ilang musnah tanpa sisa. Indahing bumi mung kari cerita. Sakwise ngrungokake Bu Guru maca geguritan ing dhuwur, saiki bocah-bocah salinen ing buku basa Jawa tulismu pitakon-pitakon ing ngisor iki banjur jawaben kanthi patitis. Cekap sakmenten sinau basa Jawa dinten iki mugi-mugi saged bermanfaat kangge bocah-bocah sedanten. Kita ketemu minggu ngajeng. Bu Indah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.